Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys di Masin Channel. Ceritanya di siang hari ini aku lagi nompo rezeki alias putu. Sudah. Napa putu kucing, napa putu wedhus. Beyo dinane iki rezekiku nomplok guys. Putu oke. Kucing wingi mana? 4. Mana 4. Sekarang wedhus alias kambingku yang lagi mana nih. Alhamdulillah kilo guys. Bocahe pateng kecerunul kayak ngene iki lho. Halah leh ku mlayu noret-nobret. Leh ku arep nulungi sampai biah nendangi apa-apa guys. Ternyata apa? Cepet brojole. Nah, alhamdulillah. Iki mau leh nyang ku mulai dari jam 11 guys. Wedhus iki aku wis krasa mergo apa nyeluki mak-mek ae. Didikin aku. Apa? Tinggal didikin aku. Ojo to dul. Alhamdulillah guys, keluar loro lanang-lanang. Muga-muga selamat sampai gede, Bos. Nah, disayang anake. Ya, iki mau lagi bar tak pelucuti. Alias apa tak peluruti guys, parah. Reget lendir-lendere, aku mau arkane sepil pas waktu ngeden-ngedene aku gak tega guys. Gak tega karena apa? Kambingku itu menangis, teriak-teriak. Nah, setelah keluar, aku baru keluar nih. Nek wong adat desa Jawa kuno ku. Nah, ya kudu dikalungi ngono iku guys. Kalunge wedhus itu kalung antik ajaib. Nah, itulah. Tak kalungi jimat kalimo sodo. Nah, tuh. Supaya apa jare niku kekuatane wedhus. Nah, mangkane iku mau ya tak kalungi. Oh. Kowe kok jek anggap ae apa ya arep metu telu anakmu? Gak usah. Metu loro wae. Aku ora seneng nek kowe manak telu. Ya supaya aku ora mlebu metu turut kandang ya. Manak loro wae, guys. Nah, ku yang sebelah sana ngelongok bocahe. Mergo apa? Ana swara cengir-cengir. Ana swara kembarane. Nah, ya toh. Wes kono wae, Kin. Aduh. Guluku iku mbok cantol apa sih, Kin? Mbok cantol dolanan. Enggak, atau teman-teman ini. Lah kok mak sering ngono mau apa? Garis. Wah. Kowe iki kok jian kok, Kin. Lah kamu tidak takut? Takut. Masa? Apa? Ya duduk toh. Nah, Karo lungguh, Ndang, karo njok. Nah, ngono. Ya. nanti saat mau balik di oma tuh dendong atau saya tato tabebana. Ngono. Iya. Yo. Kamu minta gendong? Ya, oke lah, Yang. Kambing-kambing yang lucu, yang mungil-mungil. Ya, halo guys. Ya. Nih, yang satu warna kendit, guys. Setiap punya kambing aku pasti dapat kambing kendit. Nah, ini bermanfaat loh kambing kendit ini iki. Susah gak angger wedhus iso manak kendit. Nah, ya toh? Yang di sebelah sana tuh ada 2, babon sama anaknya, Bos. Terus yang di sebelah sini. Di sini tuh ada 2, ora. Di sini ada 2, ora. Di sini ada 2 ekor jantan. Saya. Kenapa sih, guys? Kenapa? Nanti disuyuduk. Wong wedhuse wae nglemperak kok nyeluduk. Bagaimana iso nyeluduk?
Ya ndak lah. Saya Ben. Nah, sekarang kita harus menolong anak kambingnya, Bos. Karo ngelus-ngelus gawe gombale supaya ndang resik, Bos. Iyo, sabar. Sabar, Bos. Nah, ndati dilatih anake sing resik. Yo, dilatih sik. Dilatih. Ah. Yo. Ora. Ya kowe rada mudhun nak wedi lah. Ngono lah. Rada turun. Wes awas jongor. Ndak usah mudhun-mudhun. Hah? Supaya apa? Ndak jatuh apa toh? Alah urung wayahe mik, Bos. Anake kok ditetangi urung wayahe mik, Bos. Cerewet lu ah. Cangkemmu itu loh. Suawakmu. Bah. Diam. Mana lucu-lucu, guys. Loro, Bos. Woi. Iki lho, Rene ka, dimu golek iki lho. Rene. Kono terlindang nggo pentung. Hah? Iki lho, kelang ngajak rono. Dah. Lidah. Enggak tahu apa iki lho, weh. Kela iki lho ngajak rono. Halah. Kae lho dinteni kae lho. Ya. Kamu menangis, guys, karena takut kamu. Solikin menangis, ya Allah, karena takut suara kambing. Diam. Ya. Diam, guys. Yalah. Cangkemmu iki lho. Kaya sing duwe ae. Apa lagi? Cangkemmu iki lho. Apa guys? Cangkeme kok ram temen sik. Situ benang. Ndang aku tak arep golek gombal. Lah ya Allah, barakan. Iya toh, ya Allah. Turun dulu, guys. Turun dari tangga, ya. Solikin ternyata penakut. Nah. Penakut, guys. Nih loh, guys. Punya dagangan 2 nih loh. Info siapa yang butuh kambing nih. Di dalam kandangku ada 2 ekor. Woi. Apa toh, guys? Apa toh? Sabar sih, tak golek. Tak golek. Lap sih. Ya. Cangkeme cempen lagi lahir. Jane ram tenan. Aku harus cari lemek, guys, alias sopo supaya sikile kok ndak blowok nek gak tak lasari karo sak iki. Makane ya tak lasari dhisik. Supaya ndak blowok. Cangkemmu iki lho. Seram mesti mangapmu iku. Jane ram tenan to iki. Wes, nah tak lasari kene.
Ini. Nah, rewet tuh. Rewet. Kowe iki ya rasa mangap. Wis karo mbokmu kowe nang kono. Gak usah. Bengok. Ya. Kudu ditutupi, guys, bolongan-bolongan itu. Sabar to, Bos. Urung wayahe mi, kok sik mbokmu jek nganu ki lho. Mbokmu sik arep teker iki lho. Ya, guys, tak lasari sak supaya ora blowok iki engko. Iya. Nah, karena durasi sudah cukup, guys. Ya, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah nonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya.